siang anak-anak. Siang. Pripun kabare? Tasih semangat? Oke, senajan sampun siang, nanging ojo nganti kendu semangatmu. Ngoten nggih? Nggih. Malih kalian Pak Joko wonten ing kegiatan pembelajaran basa Jawa nggih. Ing dinten menika lajengaken pasinaon utawi materi ingkang sampun para siswa kala wingi utawi minggu wingi dipun andharaken dening Pak Guru. Saderengipun miwiti pepanggihan ing dinten sapunika, sumangga kita bika kanthi ndonga sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabanjure presensi nggih ingkang sepisan Abhinawa wonten, lajeng Aleta wonten, Alip ugi wonten, Ananda ugi wonten, lajeng Azizah wonten nggih. Ingkang salajengipun nggih menika wonten andharan utawi materi babagan pawarta supaya para siswa saged dipun dadosaken. Sinten ingkang mangertos tegesipun pawarta? Nggih, terus nggih. Nah, niku Sabanjure para siswa, tujuan pasinaon ing dinten sakmenika yaiku supaya para siswa mangerteni tegese pawarta, lajeng menganalisis unsur pawarta lan tegese tembung utawa ukara ing pawarta. Tegese pawarta. Pawarta miturut Kamus Basa Sastra Jawa anggetanipun Purwa Darminto warsa 1989 inggih menika kabar. Pawarta yaiku laporan kang cepet saka salah sawijining prastawa kang nyata, lajeng wigati utawi penting lan narik kawigatene wong sing maca serta ana gegayutane karo wong. Sabanjure para siswa, tengeran kang ana ing pawarta ingkang sepisan yaiku cepet. Tegesipun pawarta kuwi anyar. Kaping kalih nyata. Nggadhahi teges pawarta kasebut kedadian saking bab ingkang nyata, dudu karangan utawi fiksi. Lan nomor 3 wigati utawi penting yaiku ana gegayutane karo wong akeh. Kaping sekawan narik kawigaten. Nggadhahi teges narik kawigatene wong saengga gelem maca pawarta kasebut. Lajeng unsur-unsur kang ana ing pawarta ingkang sepisan what. Tegesipun apa kedadiane kuwi. Kaping kalih where. Ana ngendi kedadian kuwi. Lajeng wonten when. Kapan prastawa kuwi kedadian? Kaping sekawan who. Sapa sing ana ning kedadian kuwi. Lajeng why nggadhahi teges kena ngapa bisa kedadian. Lan pungkasan wonten how ingkang nggadhahi teges kepriye prastawa iku bisa kedadian. Para siswa ingkang tansah kula tresnani, sabanjure para siswa bisa nggatekake tuladha maos pawarta saking Pak Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa, pinanggih malih kalian kula Joko Karyanto wonten ing saklebeting pawartos basa Jawi Seman Suka TV. Salajengipun sumangga dipun semak jangkeping pawartos saking Seman Suka TV. Para pamirsa, ndungkap mudik lebaran petugas masang rambu lalu lintas tambahan. Rambu lalu lintas tambahan dipun pasang petugas Dinas Perhubungan kaliyan Satlantas Polres Karanganyar ing sauruting margi Solo Surabaya kilometer 11 dumugi 12. Peneripun ing Desa Nglarangan, Kecamatan Kebak Kramat ingkang nembe dipun wiyaraken. Rambu tambahan dipun pasang kanthi ancas supados
Warga boten bingung amargi ing saperangan margi namung kangge setunggal jalur. Para pamirsa, mekaten kala wau pawartos basa Jawi ing dinten sakmenika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Seman Suka TV Jaya di udara. Para siswa ingkang tansah kula tresnani, mekaten kala wau andharan saking Pak Guru ngenani materi pawarta. Salajengipun para siswa kasuwun supados nganalisis unsur pawarta kang bisa dijupuk saka media elektronik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirap bendera ing Kabupaten Pati iku ana kirap bendera kang dawane 100 meter lan ambane 3 meter. Dia arani saka Stadion Jaya Kusuma saka jam 1 awan nganti setengah sekawan sore ing alun-alun Pati. Ketua Forum Komunikasi Putra Putri Purnawirawan TNI atau Polri Indonesia FKPPI Pati Indah Sri Wahyuningsih aturaken yen dheweke matur suwun marang para pihak kang berwacana ikilan sing padudu karo kegiatan iki. Dheweke pamarep arep kegiatan kaya ngene iki diadake setahun pisan. Salwe plus tunggal D. Apa intine pawarta kasebut kirap bendera ing Kabupaten Pati. Kapan acara kirap bendera diajake? Tunggal Oktober 2016 saka jam 1 awan nganti setengah sekawan sore. Ing Kabupaten Pati, sapa kang ngaturut suwun ndadekake acara iku? Indah Sri Wahyuningsih. Acara iku diadake amarga jiwa nasionalisme pemuda sakniki arep luntur. Kepriye pangarep-arep Endang Sri Wahyuningsih? Dheweke pangarep-arep acara kaya ngene iki diadake setahun pisan. Semanten saha mekaten aman kula matur awit-awal ngantos akhir menawi kathah menunipun kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Menawi wonten pitakonan semoga. Boten sedanten sampun jelas. Nah, para siswa, mekaten kala wau presentasi saking kelompok setunggal. Alhamdulillah sedanten sampun jelas gamblang nggih cetha. Mboten wonten pitakenan, berarti andharan saking presentasi kelompok setunggal punika kala wau kapetak sae. Maten nggih? Nggih. Tanganipun. salajengipun para siswa kasuwun supados nganalisis unsur pawarta kang bisa dijupuk saka media elektronik. Sabanjure, hasil kinerja bisa dikumpulake lumantar link Google Drive saking Pak Guru. Para siswa ingkang tansah kula tresnani, mekaten kala wau kegiatan nasional ing dinten sakmenika ngenani materi pawarta basa Jawa. Simpulan saking Pak Guru sepisan, dole pawarta kuwi nggih gadhahi unsur 5W plus 1 salwe plus tunggal lajeng patahe pawarta punika sepisan nyata sanes fiksi nggih kaping kalih saged narik kawigatosan utawi perhatian lan ana unsur sing ora kudu kok lalene lan wono iku napa salah setunggalé menika kudu utawi boten iso
kampung damkar. Kata nggih, para siswa yang tansah kula respon. Semoga pasinaon ing dinten sapunika kita tutup kanthi donga sesarengan. Kula wiwiti nggih. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Cekap saking Pak Guru, insyaallah minggu ngajeng nglajengaken materi ingkang sami nggih. Kula tasih wonten kelompok ingkang dereng presentasi. Melinge Pak Guru, kelompok-kelompok Pak Guru presentasi bisa maca saka kelompok siji mau minggu ngarep insyaallah kudune luwih apik. Ngoten nggih? Kami pembagian ing dinten menika kira-kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.